Kok nggih mandhap. Nggih senasa menika poanase kados ngaten. Nggih, nggih, bolo-bolo. Nggih. Pagerwaja. Heeh. Mlebet mawon Nah. niki nggih, kajenge ruame niki. Monggo menika bergabung kalian Turangga Yaksa. Nggih. Nggih. Nggih, menika kalian ngrantos anggenipun pepaes kula aturi nggih. Hah? Luap lauk menapa menika? Campur sari monggo Mas Agus. Mas Agus asta kendangipun. Nggih. Niki etak-etoke klasik renek gamelane. Wis to. Monggo Mas Agus. Bolo dhewe. Aja sungkan-sungkan. Iki Kanca dhewe. Kabeh kanca dhewe. Heeh. Kanca dolanan jaranan ya kon. Kanca sembarang. Nggih campur sarian Lah masuk. piye wong diparani dulur kutha anyar kaya kutha anyar. Masuk. Nggih, masuk Pak Iko. Nggih. Nggih niki wonten judule gendinge Narima Mas Agus. Narima. Nggih. Nggih. Narima jroning batinku najan abot ninggalke sliramu Kayak zaman biyen Mas Agus. Alu wong Sindene Mbak Kustiah Bagum. Sebruk. Sekabeh sliramu wis lari dasar wis ana tandinge karo aku pasemane ngece banget lerah hati aku pasrah kersane yang beda sekar pisang saupama yen rapatut yen tak aku tresno tak lewangi lembar mana betah ngambah karepmu ben tambah sanajan pahit tak tampa tak lewangi bebek panarimo Ya. Garap pokoke. najan abot ninggalke sliramu katimbang kok gawe lara alu wong kandeng kanyaliya kelangan
Kebapan narimo Gumonku ki tangane kok ya penak. Kulino gepuk marai. Nah. Ya. Nggih Kang Tum. Nah, iki sing ngendang po enak digarap ae nggih nggo. Nah. Garap. Ah. Kayak gending apa iki Kang Tum? Nah. Engko ae kuwi nggih jaranan bersinare. Nggih. Iki perkadang Sutrisno Budaya menika sinambi ngrantos anggenipun paes saiki setunggal gending iki badhe katuraken mugi-mugi ndadosaken panglipur dumateng panjenengan. Iki ingkang kalodhengan siang punika sesarengan turangga yaksa. Iki monggo pinarak ingkang sekeca sumangga kita laras sesarengan. Kangene ati. Kangene ati. Kangene ati Mas Agus. Iki mang celuw ana ngrene Kutha Anyar ki padine ya kangen ati. Ya kangen jelas kangen. Maksude kangen karo dulur-dulur lho ya. Dulur. Lek sing biyen-biyen ngono alah wis kuwi kedaluwarsa. Tapi lek dibaleni ya oke. Iki. Nggih. Niki dipun bawani kalian dulur lanang ini Mas Woto Pak Woto. Iki ya rodok banter ae. Srino tokas maran manise angguga ati tapi sinawang ing netra suwe-suwe angani diarmane loro branti sulae ke taman wuyung wes Nggih. Ki Kang Yamedia lali lho ya. Gulungane Kutha Anyar kok lali iki piye? Ha nggih gendhingipun mangke mawon dipun lajengaken ha nggih menika ketawisipun sampun samakta ing gati. Ha nggih. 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 Iya, iya ngono kuwi. Nggih. Nggih.
monggo kopi. Mas Agus, kopi Mas Agus. Nah. Ya wis, pun udah kena. Salok ngarep. Mas Win. Dono Mas Win nggon iki kanca kene kulon. Mas. Nah, masih kopine masih. Asnya Ci. Kok sampel. Dibas nih. Kono iki. Iya. Iya. Iki tasih kasta